Dumateng Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa, mugi-mugi sedherek tuni sak keluarga dan sedherek tunaten sak keluarga tansah keparengan kuat selamat segera warga sareng gampang anggenipun pados sandang lawan terus sinten dalu niku dalu kita menjing atau sak terusipun. Anggenipun wontenaken sekolah apem utawi sekolah ambeng samir semonten kathahipun menika saking lajenatipun sedherek tuni sak keluarga utawi sedherek tunaten sak keluarga badhe caos pakurmatan dumateng sukma luhuripun Mbah Boyadi, Mbah Atmareja sekalian, Mbah Jumanto, Mbah Wito, Misnatun, Sukatmi, Parmin, Pardi, Mbah Sokaryo sekalian. Wontenipun dipun sasi pakurmatan bebilih para leluhur kasebat ingkang gadhah kalepatan kaliyan ingkang Maha Kuwasa, mugi-mugi saged dipun ngapunten sedherek dosa lan kalepatanipun, dipun panggenan ingkang sekeca wonten alam kubur. Ugi salajengipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa tansah paring rahayu wilujeng dumateng sedherek tuni sak keluarga utawi sedherek tunaten sak keluarga wiwit dalu niki den benjing ngantos saterusipun. Ngenipun ngawontenaken sekolah ambeng samir utawi sekolah apem ingkang saaturan saking hajanatipun sedherek tuni utawi sedherek tunaten kangge megengan utawi kangge ngurmati dumuginipun wulan siam menipun dipun hormati. Mugi-mugi sedherek tuni sak keluarga utawi sedherek tunaten sak keluarga tansah keparengan tetep iman lan Islamipun, saged pun tampi sedaya amal ibadahipun, sipun ngapunten sedaya dosa lan kalepatanipun. Ugi salajengipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa tansah paring rahayu wilujeng dumateng sedherek tuni sak keluarga utawi sedherek tunaten sak keluarga wit dalu niki den benjing ngantos saderengipun. Punar sejodo kalares kangge panjemuk ingkang jumuaken roh rasa sukma nyawa raga badan sanjumuaken inti saringipun kawilujengan inti saringipun kalimat tahlil mugi-mugi saged dumunung dumateng para leluhur kasebat ingkang ajeng sasampunipun dumunung bebilih para leluhur kasebat ingkang ajeng gadhah kalepatan kaliyan ingkang Maha Kuwasa mugi saged dipun ngapunten sedaya dosa lan kalepatanipun, dipun panggenan ingkang sekeca wonten alam kubur. Ugi salajengipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa tansah paring rahayu wilujeng dumateng sedherek tunaten sak keluarga utawi sedherek tuni sak keluarga wit dalu niki den benjing ngantos saderengipun. Mumile medri nyemerpi pecok bakal kakinini pawongkon piki wontenipun dipun sumrepi wonten ing dalu menika sedherek tuni sak keluarga utawi sedherek tunaten sak keluarga badhe gadah hajat nyatipun megangan sekaligus ndongaaken para leluhuripun bisa ketong ngestoni. Mugi-mugi Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa saged ngabulaken ngadhahi hajat nyatipun sedherek tunaten utawi sedherek tuni wiwit dalu niki den benjing ngantos saterusipun. Wilujengan ingkang saaturan saspa kahormatan ingkang dipun hormati Sunan Malaikat Nabi Wali saha ngerti lakon patut kaya baku toya ingkang dipun su sedherek tuni utawi sedherek tunaten kangge cekap guna pirantos gadhah penyuwunan. Mugi-mugi maring ana lilah rahayu wilujeng dumateng sedherek tuni sak keluarga utawi sedherek tunaten sak keluarga wit dalu niki den benjing ngantos saterusipun. Wilujengan ingkang saaturan kangge ngawilujengan dalipun pasang kalih sedherek tunaten wonten